luar biasa Bu Indonesia nih. Teng Arab mereka haul diobrak polisi. Teng mereka polisi tentarane malah derek haul. Alhamdulillah jadi NKRI Bu. Ya. Teng mereka ngenek ini maulid diobrak askar. Teng mereka ngenek ini maulid askarin derek. Alhamdulillah jadi Indo. Jadi Indo. Indonesia mayoritas ahlu sunnah wal jamaah, pemerintah dukung ahlu sunnah wal jamaah. Afghanistan rakyatnya rata-rata ahlu sunnah, madhabi Hanafi, tarekatnya Naqsabandiyah, tapi pemerintah kena aliran keras Taliban, seworo Yaman Habaib, Yaman Timur, Hadramaut ahlu sunnah jamaah. Pemerintah gaya rebutan Ali Soleh Yaman Selatan, madhab Syiah Zaidiyah, partainya komunis, dan jadi rebutan dengan Muhammad Al-Hadi Yaman Utara, didukung Wahabi Saudi. Boten patah enak Ahlus Sunnah Jamaah urip teng Yaman niku. Pemerintah gaya royoan sitok Syiah, sitok Wahabi, sitok kapitalis, sitok komunis. Lajeng mriki ini alhamdulillah wargane ahlu sunnah wal jamaah, tentara ini polisi ini ahlu sunnah wal jamaah. Syukur mboten, syukur mboten. Alhamdulillah Libya rakyatnya ahlu sunnah jamaah, madhab maliki, tarekatnya Tijaniyah, dua presiden sami-sami ahlu sunnah, tarekatnya Tijaniyah, Muammar Gaddafi dipateni. Temriki presidennya sehat. Alhamdulillah. Poro jamaah toyo. Kula tak lungguh teng dhuwur. Amin. Njawu kiai. Kok male lungguh dhuwur iki piye? Pun-pun. Ngeten. Dos pundi carane ndonga niki dikabulaken pangeran? Diijabahi pangeran. Sebelum masuk ke sana, kula matur betapa pentingnya ndungu. Napa kok perlu ndungu? Satu, nyatanya banyak permasalahan besar yang itu di luar kemampuan kita. Satu-satunya cara menghadapi permasalahan besar itu harus lewat ndungu, nyedek Gusti Allah. Contoh, kalau tak konten dengan kita niku sakit husnul khotimah napa suul khotimah? Ya karo. Karo. Niku kuasane Gusti Allah. Sekarate alus penak napa megap-megap? Gak weruh. Sing ito iso nentokne Gusti Allah. Besok tangi teko kubur nang padang mahsyar kepanasan apa adem? Gak weruh. Sing saged nentokne Gusti Allah. Lewat siratal mustaqim lancar selamat napa kepleset? Sing roh Gusti Allah. Ngene mengki. Di depan pintu surga amale keterima mlebu swarga, nopo amale ditolak? Sing sumerep Gusti Allah, sing nentokne Gusti Allah. Mari ditinggal mati, anak putune dhewek niki uripe penak, ekonomi penak, selamat mulya, nopo keleleran dadi kere? Atau mungkin menghadapi situasi perang saudara, buyutmu dibeleh wong, ya gak weruh lho.
itu permasalahan-permasalahan di luar kemampuan manusia. Krono niku di luar kemampuan kita, diikhtiari mboten kenging, sagete disuwun lewat donga nyedek Gusti Allah. Muga-muga sekarate penak. Amin. Muga-muga iso jawab pitakone mungkar nakir. Amin. Ngoten lho. Muga-muga besok dihisap lulus. Ditimbang amale sing soleh luweh abot timbang dosane. Amin. Siratul mustaqim muga-muga iso lewat kanthi selamat. Diterima lan mlebu swarga. Amin. Niku sakete dijaluk boten saged. Saya Mas mau ikhtiar usaha pasti husnul khotimah labiye. Saya akan ikhtiar sekarang ku besok penak labiye. Samarene mati muga-muga anak putu uripe penak. Nyambut gaimen penak. Selamat dunia akhirat. Diparingi sehat. Tetap iman, tetap NU, gelem dungakne wong tuwa, gelem nyelameti wong tuwa, gelem menghauli wong tuwa. Niku dijaluk lewat do. Nah, berarti donga penting mboten? Penting napa mboten? Penting. Donga niku penting. Pun. Nomor kali, hadirin rahimakumullah. Nabi sing luweh top, wali-wali sing luweh top, niku lho pancet andalanya doa. Nah, podo-podo ikhtiar ya. Lebih hebat Nabi to ikhtiar. Ngibadah jos, tahajud jos, tawaf jos, zikir jos, nabi-nabi. Tapi tetep donga muga-muga husnul khotimah. Dan dewek ngamali gak top, tahajudnya gak top, wiritane gak top, tetap Gusti, kurora peruntung oh. Ini apa? Uswah dari para nabi, beliau-beliau sergap dungo, nyedek tengene Gusti Allah. Milo pulau panjenengan kedah dungo. Nomor tiga, lek coro banding-bandingan sugih Korun timbang Musa. Nek coro banding-bandingan luweh kuasa Fir'aun timbang Musa. Tapi Fir'aun randungo, ngendel-ngendelnya kuasani. Korun randungo, ngendel-ngendelnya sugih. Musa Harun nyedek Gusti Allah. Sapa sing menang? Sapa sing sukses? Nabi Musa. Korun nyungsep. Fir'aun kedelep. Apa kedelep ya? Ya kedelep. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad yatim piatu, melarat, buruh angan wedus. Tapi nyedek neng pangeran teng Gua Hiro. Ngene mengge. Munajat teng mriku ndonga 40. Halo. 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 Nglamun apa sih, Bu? Ndonga teng mriku 40 di 40 dino. Melarat ekonomine biasa tapi nyedek pangeran. Niku Kanjeng Nabi. Abu Lahab sugih. Abu Thalib suke, Abu Jahal suke, tapi gak nyedek Gusti Allah. Sapa sing abtar, sing tente ancures, sing abtar sapa? Yo wong sing tukang ngelok-ngelok ne Kanjeng Nabi kuwi golongane Abu Lahab. Nabi sak umate sak anak putune jreng ngantos sak niki. Iku lho perbandingan sing ngutamakne donga, sing sitok ngutamakne donya. Hasile
jos sing donga. Sunan Ampel pendatang ing Yaman, lajeng pindah teng Gujarat sampai Surabaya. Wong jenenge pendatang yo gak sang pekarangan. Ya. Bonek. Kenarok rojo. Kenarok gak nyedek pangeran. Sunan Ampel nyedek pangeran. Hasile anak putu sak murid-murid di Sunan Ampel sukses ngantos sak niki. Endi kenarok yo mbuh. Mila para rawuh, ikhtiar yo penting, bondo yo penting, modal tenaga yo penting, tapi aja sampai ngeremeh itu tuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terakhir soal niki. Bocah pondok sak niki. Pondok teng kula, pondok teng Gading. Niki sangune sak juta luweh. Rong juta luweh. Ngendel-ngendelne sang wakeh. Jaman ya Ramadan mondok teng Lirboyo, masuk rong juta niki. Nggih, 3000 zaman saiku lek sak niki 300.000 lah. Andai diregani sak niki, piambake mondok teng Lirboyo sangune 300.000. Tapi bedane santri mbiyen niku gelem poso Senin Kemis. Santri mbiyen niku gelem selawatan. Santri mbiyen niku gelem wiridan. Sregep ziarah teng kuburane Mbah Manaf. Santri kuno ngoten niku. Gak ngendelne modale, tapi nyedhek tengene Gusti Allah. Santri saniki duwe akeh tuku HP iso. Ngoten niku. Maknane ra patek gelem. Engko lek pengin ngerti maknane buka YouTube. Kah kangelan, kah soro, wiritane kurang, nyedek teng pangeran yo kurang. Podo-podo tamate para rawuh. Alumni mbiyen boyong akeh sing mulya dadi kiai. Alumni sakniki yo enek sing dadi kiai. Tapi persentasenya jauh jika dibanding alumni pondok-pondok-pondokku, pondok kuno zaman biyen. Halo. Halo. Napa? Biyen nyedhek pangeran ngendelne Gusti Allah. Lah sakniki ngendelne usaha zahir karo ngendelne modal. Ngene iku penting. Tapi aja mung iku sing dindel-ndelne. Mila doa silahul mukmin, senjatane wong mukmin untuk mencapai kemenangan itu yang paling utama doa. Perang kemerdekaan, pejuang-pejuang Indonesia niku lho sangune lho pring apa iku pring dilincipi gak sepiro. Paling karo kedang, karo nggo pedang, karo nggo pring kuning. Tapi niku wis disuwuk Mbah Yahya Gading. Wis disuwuk karo Mbah Said Ketapang. Wis disuwuk karo Mbah Dahlan Kota. Wis disuwuk karo Habib Abdul Qadir Bilfaqih yang dari Malang. Wis disuwuk Ki Mansur Blitar. Sanan Kulon Kali Pucung. Wis disuk Kiai Paraan, Kiai Subki. Sing terkenal nyuk bambu runcing. Paraan Temanggung. Yeminan. Pokoke mriko pun. Terus Kiai Abbas Muntet nyuk kedele napa kacang ijo. Apa? Kacang ijo. Zohire gak sepiro.
tapi nyedek pangeran pol-polan bororang diijabah karo Gusti Allah. Enten bolo teng alap-alap berikundan, kadang ditugasnya rumen teng Papua, teng Timor Leste, jenenge Mas Duha. Saat ini tugas teng Koramil Ngawi mereka. Niku lek badhe ditugasi teng mereka, teng Rio njaluk donga. Urun ngenteni berjam-jam sampai kula ndugi. Kuto sampai emas ndugi. Lek durung kepethuk ra mule-mule. Ya alhamdulillah. Teng Papua dikeroyok wong OPM kathah. Wis tetep diparingi selamat karo Gusti. Donga, donga. Di samping tentu profesional. Nah, monggo sregep donga. Bakto salat Bu. Nyuwun anak-anak di Fatihai. Anakku fulana. Muga-muga selamat dunia akhirat, barokah dunia akhirat, manfaat dunia akhirat, mulya dunia akhirat. Al-Fatihah. Ngoten niku. Ndonga Arab dawa-dawa yo angel. Ndonga Jawa Al-Fatihah. Lek ora patek fasih ra apa-apa. Al-Fatihah. Wong iso ning ngono piye maneh. Kula nate ngaji kalih bunyi khalifah. Garwane Gus Suyuti Dahlan. Ngaji teng Pakis. Kula rada napa niki? Mungkin randuwe kidugo nggih. Tanglet bunyi. Jenengan niku lho anake kathah. Kok yo ngalim kabeh. Sing wedok dirabi kiai, sing lanang dadi Gus ya dadi kiai. Niku kuncine nopo? Sementara kadang kita duwe anak loro yang mlebes kabeh. Lah mriku duwe anak 12 sip kabeh. Jawabe bunyi khalifah. Enjing kula godhok toya teng ceret gedhe. Sampai umum damel nginume bocah-bocah arep budal sekolah. Damel nginume bocah-bocah mulai teko sekolah. Lah banyu sak ceret sing tak godhok kuwi tak wacakne Fatihah siji-siji. Ngoten niku kiai bendino benesu. Ngoten lho Bu. Anake sukses, polahe ibuke sregep ndongakne anake kanthi maca Fatihah. Mbah Yai Lirboyo santrine 30.000 luwih. Ngopeni santri sakmono akeh padha dadi. Nah kula panjenengan guru SD. Murite kelas 20 sampai kelas 6 total 120 nggih. Nggih. Gurune sak kepala sekolah wong 10. Wong 10 ngopeni cah 120. Ora patek beneh. Ora patek jadi. Mbah Mahrus Ali, Mbah Marzuki, Mbah Manap. Ngopeni santri sakmono kaya ewon-ewon. Kok iso dadi? Mbah Yai sregep ndonga bengi. Lah kadang kita guru SD rapate gelem ndonga bengi. Rapodo. Nggih menen. Kekuatan doa para rawuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Teng Malang kutho Ki Mas Duki Mahfud putrane songo dadi kabeh murite santrine atusan akeh sing dadi kiai akeh sing dadi dosen menghantar bocah sakmono akeh padha hasil wong tuwa duwe anak loro diopeni wong loro bapak karo ibuke. Lha ngono kok bodho kabeh iku piye?
kiai siji ngopeni anak songo karo ngopeni santri akeh kok iso kasil kabeh lho piye? Piye kuwi? Njaluk nang Gusti Allah. Kula sumerep, sumerep dhewe ki Mas Duki ne. Bakdo pengajian jam 1 bengi rawuh. Sik ngober sadurunge sare. Maos hizib mulai hizib Nawawi, Nasor, terus Khofi, Bahar, Jaljalud, dungak nih santri-santri niku, kin lage sare. Biasa lek wiritan niku teng ruang tamu, teng kotak tekel kira-kira nomor 7. King mriko. Krono niku istiqomah lungguhe teng mriku bertahun-tahun. Sampai-sampai begitu Mbah Mas Duki sedo, tekel sing dilenggah ini ku mengelupas. Terus bunyai dawuh, kuwi kangen karo abahmu, gak gelem ditinggal. Pasangan yang kuburan kono dipasang teng makame ke Mas Duki, ngantosan ini mboten ngelontok male. Mbah ya ini ki sukses didik santri, sebab lek ndonga kaya ngono kuwi istiqomah sampai tekele. Nabi tekele gak gelempi bisa. Halo wis mantep perang ini mantep nopo dunga itu penting nopo loh ojo HP-an WA-an monggo lah sesekali nih ku tapi anak ayo ditunga nih. Wong tuwa ayo didongakne. Sing dadi ketua NU ayo warga NU di dongakne di Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pun, dos pundi supaya donga niku ijabah. Nomor 1. Sregep dongakne wong tuwa. Utamane wong sing wis sedo. Niku dadi sababiyah. Dunganin dewek ini ku diijabah sebab gelem dungane wong wong tua. Kanjeng Nabi dawuh arba da'awatin mustajabat wonten empat werni dungo sing niku bakal diijabah Gusti Allah. Siji doa'ul musafir hatta yarja' wong musafir dungane mandi sampai wangsul. Nah, kulo niki tasik musafir iki. Pau kulo sampun jamak. Kulo winginane hataman ihya kali ya kafabi teng Karang Ploso. Bakdo niku langsung ngaos teng Nganjuk. Kulo badhe mbadalaken kanca sanes niki ora tega. Mergi sing ngundange TPQ ngoten niku lho. Tapi ki biasa ni pun misalnya maring-maring ini yo, mboten saged kata. Badhe kulo badalaken mesaken sing badali. Akhirnya kulo nyangi piyambak. Badhe niku langsung tengene Cilacap. Tiba-tiba sing undang MWC. Lek MWC aja diarep-arep nyangoni kaya PC wong MWC. Tapi nggih kula budhali mawon. Wau dalu tengene Kendal. Tibake wis sudah TPQ. Nggih ben marem kula parani mawon. Badhe niku isi wau ngeterne putra teng Juanda badhe budhal umroh terus mriki niki. Niki tasik musafir. Wong musafir dongane mandi sampai wang wangsul. Wa du'aul hajj hatta ya'uda ila baladi. Jamaah haji dungane yo mandi sampai dia masuk rumah, sampai ke negaranya. Wa du'aul marid hatta yabro. Wong loro dungane mandi, lek pengen mandi loro. Aja ngono ngawur. Mumpung loro ndonga ngono lho. Ben mandi kiai. Yang terakhir wa du'aul akhi li akhihi bi dhahril ghaib. Wong dongane dulure sing wis sedo
niku mandi banget. Asra'uhunna ijabatan doa'ul akhi li akhihi bidhahril ghaib. Empat macam doa sing mandi niku, sing paling mandi wong dungane wong sing wis mati. Kados niki tahlilan, haul, niki termasuk asra'uhunna ijabatan donga sing paling mustajab. Eman wong NU kene pengaruh Wahabi wis male ra gelem kirim donga, ra gelem nyelameti wong tuwa, ra gelem tawasul, ra gelem ziarah, ra gelem haul. Ya keliru, wong iku donga sing paling mustajab. Dil anak lek wis ra gelem dongane wong tuane, diputus rezekine karo pangeran. Iza tarakal abdu doa lil walidaini fa innahu yanqati'u anhur rizqu. Anak lek wis gak gelem dongane wong tuane, rezekine diputus barokai. Sugih mungkin, tapi dengan kekayaan itu anakmu nakal-nakal, keluargamu murat marit. Wocanen guru TPQ lo, guru MI, gak piro bayarane 200.000, tambah teko lazis 1.000. Nggih to nggih. Mulang MI 300.000, total jenderal 700.000. Tapi anaknya kuliah, yo enek sing iso budal kaji, senajan dikajekne moro tuwa. Tapi lek yo budal, enten anaknya sing hafid Quran, sing liya duwe omah, guru swasta yo duwe omah, sing liya iso mantu, guru MI yo iso mantu. Betapa barokahnya rezeki yang sebetulnya nominalnya hanya sedikit. Sregep pondongane wong tuwa ben barokah. Birru abaakum tabirrakum abnaukum. Bekti neng wong tuamu, besok anak-anakmu genti bekti neng sampean. Sregep nyelameti wong tuamu, besok anakmu ya sregep nyelameti sampean. Mendakono wong tuamu, napa mendak niku? Haul. Supaya besok sampean ya dipendaki karo anak putumu. Dong mriki. Apa mau? Pengen donga mandi sregepe entuk sregep ndongane wong. Ku ngono lho intine ngoten. Halo. Anak ndongane wong tuwa diijabah. Wong tua ndongane anak juga di ijabah. Nabi lek dawuh doa ul walid liwaladihi kadoa in nabi li ummatihi. Mustajabnya doa orang tua mendoakan anaknya sami kali mustajabnya doa nabi mendoakan umatnya. Pak Mudin dungane wong mati, sip. Tonggo dungane wong mati, sip. Kanca dungane wong mati, sip. Tapi SK resmi donga nang wong mati langsung tumus niku dungane anak dungane wong tuwa. Waladin solihin yad'ullah. Ora kok tonggo soleh yad'ullah. Yo apik tonggo ndongane niki sae. Tapi sing cespleng tenan anak ndongane wong tuwa, wong tuwa ndongane anak. Lah kadang teng kutho, muga-muga teng Turen mboten enten. Enek wong mati, Pak Mudin cek ribete ngedusi ngafani nyolati. Tonggo-tonggo nyolati. Kanca-kanca nyolati. Anak dhewe ra melok nyolati, jagongi gendakane nyelawat kemeng.
Lha sing mandi kudungane anak. Anak derek nyolati iki tambah tonggo nyolati anak gak derek. Tapi kadang menunggu ya salah wong tuwa. Mboten maringi pendidikan agami tengene putra. Halo. Ojo kaya ngono ya. Tahlilan pitung dino. Tonggo konco tahlilan sampe jedir, Bu. Lek teng Blitar jedir tenan. Mboten namung tahlilan ki lek teng Blitar fidaan ki. Maus kuluhu. Niku ping 100.000. Sedinane per orang maca iso ping 500 bar. Tonggo dadi anake HP-an dadah temeng. Yang sing diharap-harap tumus tenan iki dongane anak. Dadah tonggo dongane anake dolenan. Pun muga-muga diparingi enteng dongane wong tuwa. Nyelameti wong tuwa. Ziarah teng wong tuwa. Oh, aja lali arep poso. Nggih. Arep poso ziarah, nggih. Aja sampai ora. Poso Ramadan iku panen raya. Ganjaran akeh. Enek Lailatul Qadar, dosa di ngapura, lawang swarga dibuka. Lawang neraka ditutup, setan di wah seneng banget Ramadan ini panen raya. Tapi bapak ibu sing wis sedo gigit jari. Ya nak kon sik urip iso tadarus nak. Ya nak kon sik urip iso mbukani wong poso, iso itikaf. Lah kowe mati gak iso nambahi ganjaran nak. Wong tuwa lek arep poso nelongso. Anak putu panen ganjaran saakeh-akehe. Wong tuwa gak iso nambahi ganjaran. Mila lek cara NU sadurunge sesuk nampa ganjaran akeh. Sehari sebelumnya nyeneng wong tuwa kirim tah tahlil ngono lho. Halo. Ben barokah. Pun nomor kalih. Dos pundi supaya donga niku mandi untuk hajat-hajat besar. Aja donga dhewe. Ngajak wong akeh. Teng mriki. Nah niki Mukhtarul Ahadits. Wonten hadis istakfir minan nasi min du'ail khairi laka. Fa innal abdala yadri ala lisani man yustajabulah au yurham. Ngajak wong akeh sak perlu ndongake kaapianmu. Muga-muga anak dirimu PNS ndonga ngajak tonggo. Sesuk budal kaji muga-muga selamat ndonga ngajak tonggo. Nyun sewu memegang jabatan baru dipindah dadi kanit nopo-nopo ngejak tonggo lah siji luru ndonga ben jabatan iki barokah. Istakthir minan nasi min du'ail khairi laka. Kenapa wong ndonga perlu ngejak wong akeh? Tiang niki mboten sumerep lewat lesan siapakah doanya bakal di ijabah. Semakin banyak yang diajak ndonga, semakin banyak lesan yang mengucapkan amin, peluang diijabah doa semakin besar. Dong. Cuma ngundang wong akeh kudu tanggung jawab lho. Sembodo. Aja kanca tangga diundang saya ndonga. Mari ndonga suwun ya aja ngawur. Aja lali rawone ngono. Niki mikir rawon napa-napa niki. Aja lali sotone. Mulih dipetani. Berkat ngono lho. Halo. Napa pengen mandi aja ndonga dhewe.
Dungo ngejak wong akeh. Maka nek cara NU para rawuh mantun salat, mari wiritan dungo untuk urusan kepentingan bangsa nasional. Dungo teng Sidoarjo. Wong jutaan dungo teng mriku. Untuk kepentingan dunia, Kanjeng Nabi ngajak umat kumpul teng Arafat. Dungo teng padang Arafah. Nabi ora kok dungo dhewe-dhewe, ora ngono Nabi ngawur ae. Amal dhewe-dhewe. Ganjaran iku mesti ustaz dudu NU ngene. Kita niku ndonga dhewe, yes. Ndonga dengan orang lain juga, yes, ndelok hajate. Perlu mboten ndonga dengan orang banyak. Perlu uluweh ijabah timbang ndonga dhewe. Nabi dawuh majtama'a mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'minu ba'duhum illa stajaballahu da'watahum. Lek enek wong akeh kumpul, sebagian berdoa, ya Ramadan berdoa, ya Badri berdoa, yang lain amin amin, pasti diijabah Gusti Allah. Dong ngomong lagi wong NU, awas sampai anti ndonga bareng tak kampleng. Wong niki penting. Wong arep budal haji, budal musafir. Niku mawon kali Nabi diperintahkan pamit tonggo-tonggo, njaluk donga. Idza kharaja ahadukum fi safarin falyuwaddi' ikhwanahu fa innallaha ja'ilun fi du'aihimul barakah. Ora percaya kene wis tak apalne kok. Diarani kula ngapusi. Nek sampean arep tindak musafir adoh Mas, pamito tangga kanca njaluk donga. Allah akan menjadikan keberkahan buat kamu lantaran dungane wong akeh niku. Dil. Apa? Lah yen donga ben mandi piye? Piye iki? Lek iso aja ndonga dhewe, ngejak wong akeh kados yang di NU niku lho, Bu. Nomor 3, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berdoalah dengan tawassul. Baik tawassul dengan amal soleh ataupun tawassul dengan orang soleh ataupun tawassul tabarruk dengan tempat-tempat yang baik. Podo-podo ndungani. Ndonga ning Turen karo ndonga ning Multazam ya ra podo. Lah tenan iki. Ndonga tengene ambe Turen kidul ya apa? Napa? Napa iki? Pindah Sawan. Ndonga ning Sawan karo ndonga ning Raudhah. Sanding makame Nabi ora podo, Mas. Makane lho mumpung ning Mekah, mumpung ning Madinah. Aja mung tawaf ning Bin Dawud. Shopping lho, Bu, tawaf ning Bin Dawud. Lah monggo mawon iki. Tapi sempat ndonga ning Hijir Ismail, nisore Talang Mas. Sempat ndonga ning Multazam. Sempat nondongo neng buri neng makom Ibrahim. Sempat nondongo neng Arafah. Syukur juga teng Jabal Rahmah. Halo. Sempat kandungo neng Raudhah. Kali lewat ziarah di depan makam Nabi, salam teng Nabi. Nyuwun bapak ibu kulo sanak putun jenengan syafaati Nabi. Ngono lho. Ndonga dengan tawassul. Termasuk ngono iki wau niku luweh mustajab timbang donga lawaran tanpa tawasul. Halo. Donga ning sandinge makam Sunan Ampel kuwi luweh mandi timbang donga ning Gang Doli. Kandhani ra percaya.
tabarukan karo Sunan Ampel. Donga tawasul dengan amal soleh niku di tempat-tempat yang soleh, ya. Tempat-tempat sing sae mustajab. Donga setelah amal soleh cara kimas duki mahfud mau sholawat bakta isyak ping sewu batini guntungi Allah kanti barokai sholawat ping sewu nyuwun perawan kulo jenengan paringi jodoh ingkang saya amin ngono lho kulo mbiyen yo ndonga ngono kuwi moro-moro ketamonan Gus Ilmi khodame mbahe muni ploso teng riyo mboten kathah matur kulo nyuwun jenengan pek mantu ngono yes jenenge kutuk marani sunduk Mas langsung tak langsung tak saut ae. Maca selawat dhisik sadurunge ndonga. Bocah-bocah yatim cah 50 tapiro dikumpulne diparingi yatra 200.000-an. Kali nopo disenengne. Maring ngono ndonga ya Allah, kanthi nyenengne maneh bocah yatim kula nyuwun hajat kula di kabulaken ngoten. Niku jenenge ndonga tawas tawasul dengan amal soleh hataman Quran bato hataman dungu ya Allah kanti barokaya tahtiman Quran nyuwun niku jenenge tawasul dengan amal soleh dan juga tawasul dengan orang-orang soleh lek wong NU ya Allah demi Allah kula niki NU karo kula NU anak putu kula yo NU kelawan barokalan karomai muassis NU Syekhona Khalil Bangkalan Mbah Hasyim Bawahab Mbah Bisri ugi lantaran dongane guru-guru kulo Mbah Karim Mbah Manap Lirboyo Mbah Marzuki Mbah Makhrus Mbah Idris ugi lantaran dongane maklan bapak kulo kulo nyuwun Gusti monggo nyuwun opo weniku jreng mandi tenan halo sekalian kula niki buka kartu nopo kadang kula ndonga kok dijawabi pangeran ya tawassul tawassul kali Mbah Hasyim Mbah Wahab Mbah Bisri ditambahi lantaran dongane bapak emak kula ngoten niki kula teng napa niki Magetan dihadiahi tanah sekitar 1 hektar sakniki dipun wakofaken teng NU Magetan mriku dadi pondok sakniki napa perkorone kayak nyuwuk sumur ketika dawa sumur wis mboten metu sumbere kula diundang pengajian kali mati sing ngundang niku yai mbok saman suwuk sumur iki ben nyumber lah kula duduk pangeran lho mati ra iso nyumber ning sumur lek pung njaluk tok iso iya ya wis tapi njaluk ndonga nggih kula mau sizip kali tawasul termasuk Mbah Makhrus Ali Al-Mujiz alhamdulillah ora let suwe terus sumur niki nyumber plus sumur tonggo-tonggo tunai kiai sak hektar niku sak wehne sampean sani dadi pondok sambil rosa lah ngoten niku lho ndonga tawas tawassul jantes pleng tenan napa nah napa niku teng pasuran wingi napa pas selawatan yang situ kiri niku udan deres sore niku terus pengurus PW ziarah teng makame Mbah Hamid Pasuruan mboten kula kandhani kula jak ndonga ben terang tapi tawasul ora lawaran ngawur ae medal keng makam terang pun sampai acara selesai terang Pak Doni ku teng Mekasan, kok Mekasan? Pak Mekasan, kok Mekasan? Ceramah seoleh rong menit beres udan. Ndonga tapi ndongane tawas, tawas. Alhamdulillah langsung terang. Buyar ngaji udan boleh, tapi ngaji ini sukses. Pun wah tawasul iki jos. Makane lek cara NU ndonga biasa oleh. Dunga tawasul luweh oleh orame kur oleh kolen napa kolen iki
apa? Sangat oleh. Apa ora musyrik? Mboten. Musyrik ku ngene lho. Sunan Ampel panjangkan umurku. Sunan Ampel datakan jodohku. Lho iki ra oleh ngono kuwi. Tawasul ku ya Allah. Kelawan karomahe Mbah Sunan Ampel kula nyuwun ngoten lho. Mboten musyrik nyuwune tenggene Gusti Allah nggih mboten bid'ah. Wong dalile hadis Bukhari nomor 1010. Dil. Apa iki mau? Tawasul di tempat yang baik atau melakukan amal soleh dulu baru berdoa atau tawasul dengan karomahnya orang-orang soleh wali-wali ne Gusti Allah. Dong. Nomor sekawan. Supaya donga niku mandi. Kalimate ra usah gaya. Lah wonge kadang maseh-masehne. Apa maseh-masehne? Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin. Iku sandiwara. Donga sing penting manahe sambung. Kalimat wis ngono-ngono ae. Wajah tukang urut bayi ku. Bayi diurut ya waras ae. Dongane ra fasih blas. Nak tombo teko loro. Lunga bismillahirrahmanirrahim. Nah. Barokah kalimat la ilaha illallah mukam. Mboten muham ora Muhammadur Rasul. Lha ngene iki ya waras. Atine mantep, ora kakian riak, ora kakian pamer, ora jaim, ora modus. Lah kita iki kadang ana moduse. Halo. Diundang ngimami. Pak Camat kon ngimami. Dadak bupati melok dadi makmum was. Kesempatan so aku alhamdulillah. Ora mandi atimu noleh ning menungso. Aduh. Saman mirengaken Gus Dur lek nutup pengajian donga. Dungane biasa ra dilakoni blas. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyil lana min amrina rasyad. Ngono. Kiai-kiai top nyun sewu kiai-kiai Lirboyo Bayuwar Mansur kiai-kiai. Donga ora tau gaya-gaya. Oh, kakean gaya tambah uraman rahmandi. Halo. Wis atine panteng mantep teng Gusti Allah. Kanjeng Nabi dawuh, "Udu Allah wa antum muqinuna bil ijabah." Donga dengan suatu keyakinan Allah pasti mengkabulkan doa. Aja gaya ya. Aja kakean gaya. Kadang ana imam wis kuaya fase. Mari ngimami wiritan ngadep ngalor karo mriksa makmum. Tiba ini iki modus. Begitu rondo nomi melok makmum lungo ngarep gak kedep-kedep. Iki jenenge wiritan modus ini. Ora mandi. Diundang muslimat mbulete ra teko-teko. Walasane macam-macam. Upamane diundang ibu-ibu toriko, guys. Balsem tok. Tapi begitu sing undang fatayat, gelau pisan. Gelowing lho, Bu. Wus. Amo gelowing. Semerintil. Semangat. Apa iki dakwah lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Ora mandi mas, wong kakean pola. Biasa mawon. Ya Ramadan kita-kita nih senajan wis dadi pengurus PW. Sambutan nggih salami biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wonten. Kadang tiyang assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah gak nyampung. Ora usah gaya. Kun kama anta, tampil apa adanya. Yus ngene iki, be as yourself. Jadilah sebagai dirimu sendiri, ora usah gaya. Pun nomor gangsal, nomor piro iki? Nomor gangsal. Juga nomor papat, nomor telu, mboten supaya ngono. Bentungan iku mandi. Bentungan iku mandi nyuwun sewu, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Aja duwe lara ati. Kita niki lucu. Enek gereja gede gak lara ati blas. Tapi enek pondok mulai berkembang dihijit. Ben bubar kiai. Iku piye? Tokone Cina non muslim laris. Ora lara ati blas malah dadi pelanggan. Bareng bolo podo islami podo NU-ne lagi buka toko mulai laris. Di pandemi lemah kuburan bu. Sing mati nih seloso. Kliwon iku piye? Halo. Niki lho penyakite kita ngoten. Donga padha lara atine. Kene mungsuhan kono, kene mungsuhan kene. Jere pangeran, ora tak ijabahi kabeh. Beda le Islam kompak kabeh. Sak Jawa Timur kompak Gusti. Kula nyuwun gubernur si fulan. Kompak iki diijabah. Golongan iki njaluk fulan, golongan iki njaluk fulan. Golongan iki njaluk ora mandi. Halo. Wong bengkerengan eker-ekeran. Pengen mandi tak liful qulub. Ijtimaul qulub. Niki ati niki kudu kompak sayek saiko proyo aja loro ati. Nyuwun sewu. Seminari berkembang besar. Sekolah Santo Yosef berkembang besar. Ora enek sing loro ati. Tambah pamit arep dodol sego ning kono. Tapi sekolah Ma'arif lagi melaku. Wis difitnah macam-macam. Kita kadang nyuwun sewu. Ana Ustadz Wahabi sukses ora loro ati belas. Ana ketua MBCN ora tok sukses, wis dihizib. Iki piye? Aja duwe loro ati ning padha islame apa maneh padha-padha ahlu sunnah wal jamaah. Wong munafik niku tengere zahire kumpul atine benceng cuweng. Iku munafik. Tahsabuhum jami'a wa qulubuhum syatta. Mok kira mok sawang kaya-kaya kumpul ning atine be. Beda sengkuni lo munafik. Halo. Durna lo munafik. Diandanane kaya pendeta-pendeta kaya kiai-kiai yo. Tapi Masya Allah wis ning bolone nyikut neng podo NU ne yo napa nyelentik ora mandi. Yaumala yang faumalun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Anak donyo bondo kaji bolak balik bangun masjid sewu belum tentu ada gunanya kecuali orang yang datang menghadap Allah sowan lewat sholat, sowan lewat doa, atau mati menghadap Allah dengan hati yang sehat, hati sing ora penyakitan. Muka-muka dawe iso kaya Gustur. Gustur di fitnah apa ibu? Gus, jenengan diarani antek Yahudi. Ono wong arani ngono iki. Jenengan diarani aseng Cina. Ono. Jenengan diarani PKI Gus. Dengan dituduh ra tau salat, ngono macam-macam. Apa jawabe Gus Dur? Emang gue pikirin.
gitu aja kok. Orang duwe loro ati blas. Bareng sedo dibuka kali pangeran. Ki lho. Wong sing mok lok-lok nang biyen dadi wali tenan. Ziarah ewon-ewon ra mandek-mandek. Kira sembah Said apa napa. Kira-kira ket saiki durung ditakoni mungkar nakir. Tirose. Sebab nakon ini ku mari sing ngubur niku wis mule lagi ditekani. Lha iku sejati kubur sing teko iki ora mandek-mandek. Niku keramate Gustur. Muga-muga lah kita keramat kabeh. Menapa? Yang terakhir. Nyun sewu, nyun sewu. Lek pilihan-pilihan kepala desa ora usah nrimo 50.000. Niku remeng-remeng lho Bu. Karane donga gak mandi. Sing dipilih kader NU pinter, amanah dan mampu memajukan desa. Ngono lho, aja milih sing halo. Pilihan ketua ranting NU dipilih sing paling soleh, sing paling amanah, paling jujur, paling NU. Pilihan ketua MBC dipilih kader yang terbaik. Ojo main ngene-ngene. Khawatir kula pilbupan ngene, pilgupan ngene, DPR-an ngene, apa meneh? Pilkades ngene. Oleh duit 100.000 Bu, duit remeng-remeng. Mari ngono tukokne sego beras. Berase segone remeng-remeng. Duit remeng-remeng dadi panganan remeng-remeng. Mok pangan karo bojomu dadi getih-getih remeng-remeng. Dadi daging-daging remeng-remeng dadi mani ya mani. Remeng-remeng bengi kumpul karo bojomu meteng pisan. Janin nang jerone wetenge bojomu iku ya janin remeng-remeng. Lahir yo remeng-remeng, besok bu le SD mulai blereng, mulai beti, kon ngaji ragudal, misuh yo fasih, neng tua wani nyentak, tolong le anakmu besok menunggui ojo mok seneni, meremodilu, mereview sejarah masa lalu, wimbian hasile. Kene opo mbah yai ini wana esai esai atos atos soal nopo soal daharan soal panganan montor boro rawuh hijet 83 tayengen hijet kota ini tapi jeroane sehat busi mari diganti kabilator anyar oli tas ganti. Apa mana? Seker anyar. Buh, zohire tayengen jeroane sehat. Bensin pertama turbo. Murni halalan. Toyib. Lha iku masih yo penampilan hijet. Digas neng tol 100 yo melayu. Mercy anyar. Kinyis-kinyis penampilane. Gilap elek dhewe nyun busine tayengen oli rong tahun durung diganti aki suwak BBM campur peceren mogok-mogok wis BBM murni niku penting sego sak lepek murni renek racune renek teleke kuwi luwih sehat timbang telung piring tapi campuran macem-macem. Muga-muga njenengan diparingi rezeki halal. Senajan sugih rapopo. Kok nguyu? Piye iki mau? Muga-muga halal barokah. Senajan sugih. Kula enten tiyang maca selawat iki mengkelek Kyai Ramadan ngolehne monggo diwaca. Lek ya Ramadan mboten ngoleh ni aja diwaca.
Salat ini ngeten iki wani aneh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tuksiru bihal fulus. Iku piye kok ana selawat ngene? Oleh diwaca ora. Terus pundi kiai? Diwaca mawon lah ben sugih. Tawasul dengan salat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan tuksiru bihal fulus wa tuzakki bihan nufus wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cekap semanten muga-muga ditakdir sregep dungane wong tuwa. Amin. Eling bektine wong tuwa. Sing sugih bapak ibu dereng haji, monggo budal kaji malih ngajekne bapak ibu ben barokah. Iki mawon atur kawula nyuwun ngapunten. Mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.